Halo, Jun. Waduh. Ini nampaknya di depan sana itu ada truk ngumpul-ngumpul banyak nih, kayaknya ada ya sesuatu, Jun. Ada yang enggak beres. Oke, kita parkir dulu, Jun. Apakah yang terjadi? Pada mandek semua, sudah muatan semua, Jon. Rapat tiba eh. Kecek. Mas Muji, kena ngapa nih, Kak? Dagangnya nyong. Bagong. Wale, apa teni iki lho bojoku selalu ndelok iki. Ndelok YouTube ana jabarane ora bojoku. Jabarane ora. Anak tepu wisu iki bar. Jane bolosan. Bolosan. Tapi berenge ora apa-apa iki? Pak. Ya. Depangane dibudlok pisan diringa muji kok kae. Mulih kok ngiri kae. Lah ngono herimu apa nek sing gak masuk? Iki nang dalem bodo. Eh. Pete mulih jalan apa emang? Di bawah kamu sih. Go. Tengah. Di bawah gitu. Iya. Dibantai sapi ya. Seandainya aku mampu. Kilo sopir Kalimantan, Jon. Nek ora iso dandan dhewe ora teko nggon, Jon. Solidaritas. Ya makannya jaluk ngering. Ya, sip. Mantap. Udah beli berarti? Ya. Ayo. Ayo jagonge sih. Baik. Kok saya grogi Mas Uci. Barnya keliki sih. Bener. Grogi iki disoteng iki lho. Iya, sip. Heh. Lho kayak pertama jeblok banyak kayak iya sana kuari ini Amin Jaya kebalen mana ya kan mandek biasa nih kenapa ngasih bane ya tak dulu mau gak ono nanti gak ngasih bane ya ini uang semenem bane orang yang maskeran lagi oh ini sih tak lagi tuh ini aktif kok maskermu kecawat kok hindari jarak 1 meteran didi sih ini apa dong apa nih video ini sing di mambengi macam sama waktu oh iya kowe kan seri nih kowe. Wah, iki aku kayak sendelok dulu saiki wis. Eh, lha piye? Tapi dia tewas. Tewas. Aduh. Lah aku sing aku mesti dhewe sing. Kena ringe dobel iso sepan wisan iki. Kelingan anggere nduk. Anggere ketito iki. Celek ampe ngono kuwi dhewe kae. Apa ini mobil apa ya? Iya, dalan. Putar. Jadi goyang kalau. Ya, goyang. Mari wong ringe loro. Iku lali cepot kok main ke sana. Wes iso gek kedune. Lah nyapa te cepot kok suara kok. Iya kedune. Kedune bare panas bar. Kalian. Oh, mantap. Lah ngene iki nek musik kaya rek jenset kan dikutar tanggapan. Ora krungu. Ini sing jenset iki sopo? Biasa sing kira-kira solare atau irit kena. Kurang bar. Oke. Ngon baute to. Yes. Mun dia untung disini tak ajari ya, tak ajari disini cuma disini lah balenono, piye mo? Ayo untung ajari kabin disini tak ajari maka saya cilik-cilik di sekolah kan oh iya terima kasih Jabar, barangnya sih colong bian ya pasti oh, saya ini lagi ngerti duit ngomong apa ini guys
diwawancara dulu bro. Gimana rusaknya? Udah laku apa belum? Be Mas Heru. Ya, inilah keadaannya Pak Asmun ini. Super Kalimantan, John. Nek ora dandan atau konggon ya? Efek tinggal saya ini tadi. Efek corona iki. Ungkep saya di situ jadi buka. Ki patut dilaporkan lho. Ora sing masker kabel arek-arek iki. Oke, okay, stok kae. Terus untuk jatah. Malah kae malah parah iki. Mas, mas, jarak 1 meter, mas. Jangan lupa komen dan subscribe di channelnya Cah Ubah. Oke. Thank you, brother. Bore. Bore. Kok seneng men to ya? Lah wong kancane montore Pritel kok hore iki lebih lho karo. Eh, wong rame lah. Cak ilok kowe. Lurah Pak Lurah, Pak Lurah. Lah ya kepala desa nyopet dhewe ngene iki terus ge apa ditek. Proyek dhewe ne wong malah buruh ngene piye karepmu kowe. Penak nyopir kok. Kancane akeh ya. Lekan terus proyek apa jenenge? Perangkat ayu-ayu. Nah masalah dana desa ya tak serahkan taruh muji. Lah aku muji malah pritil. Lah iya bilang piye. Seksi ngusik wong wedok ya. Heeh. Jarane kelinang lebokne kok angel men to. AC junjung tekan ngisor. Tekan mengisor AC. Munggah ngene lho munggah. Tenang-tenang. Munggah. Jabar nanti. Bar warai bar warai bar. Jabar nanti. Ah. Pas nih mas? Di pas nih mas? Panggah to. Panggah. Bukan jan ora ngopi ora. Sarapan kabeh. Durung, guys. Sarapan abab. Berarti kulo gak bakal sarapan ya. Las. Yes, finishing. Modelnya kayak selebritis. Daya modelnya kayak selebritis. Lurah, bro. Lurah dilawan. Tak serah nang muji, waduh. Lurah Amin Jaya. Urusan-urusan dalane tak serah nang muji lah kok muji malah ngerit. Lurahe bingung wae. Heh. Njogete lo ape, Pak? Kayak pas ning kalbar ya. Wah, lah kayak terus mulai diiki kopi nanang. Lah lewat ngarep mahku, wah iki cah kalbaran mulih iki ya ngono. Tak tanggap dhisik. Wis jelas ini ning kalbar yo nganggo Pak Nura. Rusak ning kono, dalan-dalan tutupi kabeh. Ora. Jembatan lah ditutup. Oh, model iki anu kok lurah iki kono nyere sik alus. Modele lurah. Nyere sik alus berarti beringe sik apik. Iki kok modele. Ana wong ngadis kencengan. Wes, lanjut. Oke. Anu gede nyerang tambel ban iya lho karepe. Mas Sigit. Dereng sarapan, Git. Dereng. Kita pengen cat, Mas. Pengen cat. Pada bye, Pak.